Kur sepilno lokasi tanah kapling sing 30 jutaan. Yo iki rek yo. Lokasi niku pas nih tengah-tengah pemukiman. Jadi kono iku pemukiman. Lah iki lokasine lho, apik pol. Jaringan listrik kono, banyu melimpah, bebas banjir. Lokasi nih kur nak Turi Rejo Kedamaian rek yo. Harga mulai 30 jutaan, bisa kredit DP mulai 15 juta. Angsuran cukup 800 ribuan, enggak ake-ake. Toko masjid yo cidek sepilnya iku lho cak yo ngarep lho. Lho toko jalan poros cidek, toko masjid yo cidek pol rek yo. Dadi nuk kene iku lingkungane wis terbentuk total. Ya apa? Penasaran? Langsung ae rene rek yo. Lah iki lho, iki wis kaplingan rek yo. Lho iki wis jalan kaplingan. Jalannya one gate system dengan lebar kurang lebih hampir 7 meteran rek yo. Dalan utama nih rek yo. Lho, sing ndelek posisi pojok alias hook yo mbek gawe usaha. Soal iki kan akses masuk nduk kene. Lho, iki lho. Kayak usaha. Lho, iki rek yo. Iki posisi pojok. Lah, iki enak rek yo kayak usaha. Kamu pengen aku pengen posisi pojok ngene iki lho rek kayak usaha. Iki cocok rek yo. Wis nang digas soalnya apa regane murah-murah. Harga mulai 30 jutaan kur. Sing rego 30 jutaan pasti mburi. Enggak rek yo. Iki lho rego 30 juta iku nduk mburine omah iki pas nduk sampinge omah sing dibangun iku pas yo. Terus nek awakmu ndelek omah nduk kene iki yo murah-murah. Harga mulai piro yo rek yo omah nduk kene iki. Nek kamar siji iku harga mulai 110 juta. Nek kamar siji, nek kamar loro harga mulai 125 juta. Wis dang digas sing ndelek omah sing ndelek kaplingan, lokasi bebas banjir, kayak investasi apa dibangun cocok wis gasen rene rek yo. Soalnya apa? Lingkungannya wis nduk pemukiman. Wis aku gak sesuai rek yo, soalnya puwanas pol rek yo. Info lebih jelas atau pengen survei lokasi langsung WA nomor untuk bio profil. Gak usah sungkan, gak usah izin. Tak tunggu serangan KP urip sama-sama perang siji sargo. Bye bye.